Putreng pedangipun kang ketaman praja wang iya durung swengen kumacap baris mendem kereta ketemu menungso awake kebak lawan sisik satriya mumpung durung mati ngaku sapa jenengan aja mati tanpa arang kowe takon marang aku satron jengkar Raden Antarja dasar penyoto bali takon ora sampe ngerti jenenganku bakune dina sing kesumingkir aja ngalang-alangi lakune para prajurit kang bakal maju gawa parisan denawa biayaan lakune sebelah bener nantang karo apa mateni kursi Petro mula yen pancen kowe ngalang-alangi lakuku aja nanti kowe sing bakal dadi gantine Petro wis ayo ning kene ora ono Petro anane Antarja kowe dalan jarah perkara nantang perkara kowe yen pancen kena tak eman yen pancen kowe tesih seneng nyawang blegering cagat solo tinggal bulan lebih becek minggat semawan kene jelas ayo ditoto nyoh toto atu-atu sing balung luting yen sapa sing jengkelang gribatang diam barang yen pancen kowe mek ngono aja takon dosa cal sabuk lang tato ketipan tanganku acur kuat kamu dari kutril